Bismillahirrohmanirrohim, welcome to Back My Channel, Ane Wong Deso. Sahabatku, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua pada sehat ya, amin alami. Kesleo, ngomong baru Said TFS kesleo. Yang selama itu nih telah mendukung channel Ani Wong Deso, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Update pasar Kliwon Sumeroto Ponorogo ya, pasar hewan yang ayo cus kita tengok aja seperti apa cerita nih Ani Wong Deso. Cus. Nih, pasar hewan Sumeroto Ponorogo. Pasar iki dino Selasa ya, Bu? Selasa Kliwon. Beh. Ya Allah, ini kambingnya yang sing kelenger, guys. Ada yang kambing yang sakit. Kasihan sekali ya, ada kambing yang sakit. Update ini pasar nih, ki. Update pasar Sumeroto. Saya datangnya sudah agak siang, ini sudah cukup ramai pasarnya. Iya, neng sing tumbas pakan. Cuman. Trending wedus hari ini. Trending wedus. Tapi nanti ngomong apa sama ngomong. Iya no. Pasir di kayak. Full pasare Rejo, pasar Kliwon. Pak, ditawakno piro kuwi? Dose. 23. 23, guys, iki. Tawo. Bisa niki. Bisa lurune ngono. Kita apa piro kuwi? Iki cepet. Telu likur 2 juta 300 ya ini. Man. 18,5 1.850.000. Udah pedus, yo rame beli jajan awet. Wih ki budi ki tawa napi rapi pak update. Oh bisanya aku lupa. Piro iki wedhusmu iki? Pinten kowe? 2 juta 700 nego. Iya, meteng iki, guys. Langsung bati nek tuku kuwi. Pasar Sumeroto full. Ambil garek milih sendi. Kemana rep gede wedus pak? Rep golek wedus. Adol. Nonton. Nonton sih kayak terus tumbas. Iya, udah pilih yo. Tak lebono YouTube nih pak. Oke.
Pak iki sik nonton sik, guys. Nggih. Nah, niku terus sane dia nih. Ayo, ayo. Piro iki lho, Pak? Dos mau ayo iki piro? Iki. Heeh. 350, 350. 350, 1.300.000, guys. Ayo. Ayo. Ya, apik, Pak. Abang. Kiri ini, guys. Terus agar pan kerjaan nggak oleh tunggu. Nah, iki YouTube Pak YouTube iki di tanah piro wedhusmu? Piro iki wedhusmu iki? Pak Eka lho, pasar Sumoroto mesti eneng Pak Eka. Ganteng eram. Sebelah ya eneng warung pecel. Nggih. Aku dari anu lho. Kuwi di dandani ulune. Ulune apik lho, wadi minggir di tak dandani dadi halus. Yo wis dicuci ngene lho. Wis kae lanangane kae gede ram kae. Ngop. Halo. Kayak terakhir tuh gunan terlalu siji ya tadi ini. Kayak terlalu siji guys. Kuh di tenan hujan. Mau saya pecatan ya pak? Lah yo, gong dua jantan jantan tapi sih. Oke. Aku sih belum pono cempe-cempe sih lah. Ini ya. Ini boleh lepas tangan tuh 500 yang dibayar ini. Tahun kawal gue. Eneng gone Pak Sidi mau ditawakno di opo no nyang aku mau. Oke ras. Yo Pak Sidi engko tak nyang omah. Iya, bahkan cuma apa mak duwe cempe aku rodok gede 500 sae ngono. Urung tak tawa lho, urung tak tawa lho. Lho sing pian-pian. Ayo Pak. Iya, iya, iya. Heeh. Kalau sinten, Pak? Dewe lho, Pak. Heeh. Wah. Nggih. Aku telat tak sapa. Jamu iki. Lagi iki jamu nggih, madu. Madu asli. Madu asli teko ndi? Sumatera, Jambi. Madu lanteng. Kene tumbas ngono ki sekali urut e. Madu lanceng.